Lengleng remyang ningkang sasangka kumenyar sinong ati sinong ati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra akarya kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Jatimurti dene jengandika Kakang Narada tumunten mlebet wonten ing Bali Martya Kunda Manik
Kakang Resi baya wonten paridamel menapa? Awur kencang laru doyong pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Lha nuwun lho, Di. Estripun malah gumun raos manahipun ing ngraka sithik banget daludal. Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten? Ah nggih, mestinipun Paduka sampun karaos. Bilih Kayiwangan sakmangke wonten gara-gara menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Naroda paring dawuh mekaten menapa wonten satunggiling pandhita tapa lemah sangar kayuwaing menapa wonten satunggiling satriya ingkang malih tingal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan Kakang Resi mboten mugi andadosna ing kawuningan bilih sakmangke repat kepanasan geger kathah sangganing para Jawata, para widodara-widodari kang samya ngungsi golek papan pandhelikan, nungsang puyang budel bingung. Lampahipun para Jawata dipun sababaken saking menapa? Setunggal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan boten sanes kejawi namung polaipun inggih menika Gajah Sena ingkang sakmangke pados kasuwargan. Nyuwun dhateng sangganing para Jawata mugi sakmangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan. Ingkang angka sepisan dene angka kalih boten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah Paduka ing Astina Bu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa dereng pundhat anggenipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten Telengging Wana Tik Brasara. Kalau nuwun sewu lho, Di. Menawi babakan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata apan mekaten lampahanipun atmajanipun Pandhu namung ing ndadosaken gara-gara ing sakalangkung inggil mboten sanes kejawi namung pamutahipun Gajah Sena menika kala wau liripun kados pundi Kakang dene Paduka paring dawuh mekaten inggih amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah papan panggenanipun para titah ing ubata ingkang wujud jalma menungsa mboten lamak lan boten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggaya kasuwargan. Menika ingkang dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan. Mekaten Kakang. Lajeng saenipun sakmangke kados pundi? Lha nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa. Mangreh para Jawata menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang menang murba masesa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila Paduka Adi Pramesti Guru kedah saged madhangaken kawontenaning Kayiwangan menika saking pokal gawenipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun tenggo wonten repat kepanasan Di. Om wilahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Kakang Naroda menawi kapitang katraju sarta gelar liwagipun gulung kekalihipun gara-gara menika murmisah tegesipun kados pundi? Krana pangamuking Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tik Brasara. Sabab sampun pinesti pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ing mapan wonten ing Kayiwangan nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih. Tegesipun nangemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing Wana Tik Brasara. Mila Kakang Naroda klaturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sakmangke saged ambedah wujuding bungkus ing mapan wonten ing Wana Tik Brasara. Dene ingkang saklajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten Telengging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa. Mboten pundhat saking lampanipun kanthi cara mekaten sakmangke badhe padhang lelampanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama
mangon ngilir sing duka cipta berputih mandana raras ing Prastawa dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kliran ana ingkang ngaraka isi pangdal-dalan nyuwun pamit madal paselan ndhawuhaken rupa timbalan Paduka Adi Pramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Naroda ing mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra saged ambabar jagat padhang tumrapipun Gajasena kelawan bungkus sing mapan wonten ing Wanati Brasara lilanana kula nyuwun pamit Kakang Naroda mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Naroda sampun supe kadhawuhna dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu inggih ngestaken dawuh Bayu Naroda bapakku piye metu njaba pun tak tindak ulun wah Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara Bayu surti tingati Dayang Pak bolong kali cedhe sapa sing gawe Bayu Naroda bapakku piye ora usah dadak panjenengan ulun ngambali panjenengan Wang Jatimurti yo kita dhisik ana laku mapan ana ing Wanati Brasara ngantiya sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita wah yo ngestake dawuh dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajasena meper pangamu ing si Gajasena aja keladuk wani mrawasa marang Kayiwangan Suralaya ngestu padha dawuh Naroda bapakku aku njaluk pamit budal marang Wanati Brasara surti ati-ati duga-duga digawa sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggalih Wang Kulon Jatimurti Naroda kakekku iya
Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung berkencang warudayeng Pak Pong leren yo Ger sareh aja keladuk nggon kita nguja marang mubal babaling pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng wekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita ora krasa yen to ingkang kita rusak kuwi penanganing kayiwangan monggo kita kuwi titah sewantah wujud jalma utawa satu wana yen nganti kita keladuk ngene ngrusak repat kepanasan kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah kepara bakal gedhe dosa kita kang mangkono bakal cinadang manjing ana ing candra dimuka sabar ya Gajah Sena sabar Pukulun Bathara Antarada Gajah Sena piye nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur ngersanipun para Jawata anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kewawogen nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat tumuli kula kepengin pejah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati iya ning kita kuwi kudu eling kasuwargan ki dudu papaning satu wana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka tumindake apik sarwa becik wekasan boboting dosa luwih enteng tinimbang boboting kabecikan tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati ning kita iki satu wana kita iki kewan lah kita kuwi ora sampurna nadyan kita kuwi turun gajah Herawana titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satu wana kita kudu sadar kita kudu eling kita kudu rumangsani marang wujudan kita menapa samangke sampun boten pikantuk margi anggen kula badhe gayuh dhateng kasuwargan ana aja kuwatir dewa iki adil kok dewa iki adil iki mau ulun ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya ngaturake apa kang dadi pepenginan kita tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata wanter timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita dawuhipun kados pundi kita entuk kasuwargan walah dalah matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged gayuh kasuwargan kita aja kesusu ana dalane lan ana lelakone lalampanipun kados pundi kita muduna ana ing alas tik Brasara golek ana ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus bungkus mau wis umur 15 taun mongko ora ana srana iso mbedhah wujuding bungkus amung glundung ngalor ngidul kita didhawuhi supaya mbedhah wujuding bungkus janji kita iso mbedhah wujuding bungkus tinar buka kasuwargan kita Pukulun Gajah Sena piye nanging lak dawuhing dewa menika mboten dura ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana dewa iki ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dadi sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumaming drancang tan kena lumebek kudu kelakon amarga ucaping dewa iki padha karo kodrat utawa pesti mekaten ya mula kita muduna ing warwana tik Brasara bedhahan wujud bungkus yen kita iso mbedhah wujuding bungkus ing kono bakal katon dalan kita entuk kasuwargan jati mekaten Pukulun menawi ngaten kelelana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene paduka Pukulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap ing lampah kula ya tiba padha-padha surti hati-hati ya aja kleru bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana umure 15 taun ngerti ngertos sing titi lho iki ngestakaken dawuh muduna ulun jampangi saka Dirgantara lho iki ngestakaken dawuh Pukulun
siji Palpon akun lekas Punapata mirah ingsun prihatin waspagong mijil Tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong rino sak sekarnya Siwa Semar bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwa pendak dina permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tik Brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar kula dhewe nggih mboten ngertos lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus iki pripun kahananing Keng Raka kaya isa ya terus adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih heeh ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek iki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati nang jero monggo neng alas pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan cedhaki singa monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa digusah srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu bungkuse ya ora suwek ki nek diceplok digoreng piye ya Tru dengkulmu ora ana bungkus kok diceplok digoreng kaya ndok ayo wujude ngono kuwi
ning gumlundung ngeses-ngeses. Napa Ndara Permadi mboten beta pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedah ora kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas jarine bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora tedas aneh kok arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas wah cilaka iki nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun ora bedah-bedah nah aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya terus heeh aning anake anak apa buat lagi ora omong gampang kok ora angel ora kaya nglebokke ATM iki meng ras-ramas ambangane ngene iki kowe karo aku ya kapiran Bagong nun nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa aku ora mbok nderekke ora apa-apa aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong kapok kowe ana minggat kana mulih kana rasa nderekke Ndara wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan wong ki bayi iki nek siji kalung usus loro wujud bungkus kuwi bayi sing pengpengan lho bayi sing bakal dadi menungso sing top kaya aku mbiyen ya Pak aku mbiyen kalung apa Pak kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit mula mambu mula bentuke kaya telek ya mboyo sing apik kok ora aku sing kalung usus ya Pak ora ana sing kalung usus kowe ya ora kalung usus gareng ki julung caplok tegese laire surup Petruk ki julung tungkul laire esok barengi srengenge jedul modal berarti sing kalung usus meng aku kali ki julung caplok julung tungkul aku apa Pak kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil modal kalung kain aku mula kowe nek ndi-ndi adusa mambu kok kali ya bentukmu kaya ngono kok wah cilaka tenan Kakang Semar kula yen to dina iki Kakang Mas ora keduga entuk padhang saka panguwasaning Gusti Permadinedya gugat marang Kayiwangan aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar ing Semare koden mrayitna semuriris eka balik titiyani Trisanya Purnama sasi kocap kacahita nalika semanten dereng ngantos paripurna sambaimbal wacana Ki Lurah Semar nala Garing Petrus Maurula Bagong andherekaken Risang Permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tegrasara dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubaken wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela pating jaletot swarane miris Risang Permadi mire sangjaning para Panakawan praptaning Gajah Sena
anggo sesumbar lindho bumi kuncing kumalu dukuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara iladal mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging Wanatik Brasara dadi jalaran nggon kowe entuk kasuwargan jati Cah Bagus yen pancen kowe isih urip kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku sing gedhe pangapuramu yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati merga ketujah gadinge Gajah Sena ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe nanging apan wis dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata dadi jalaran nggon kentuk kasuwargan tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kasuwargan jati bocah kemapan ana ing telenging bungkus Pandhu aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus nggih Cah Bagus anakku pun bapa ingkang bakal paring sandhangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena sakit tinujah mawi gading denidak deniles mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundung tansah nyaketi unggihaning Gajah Sena saya gempung Sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang ing wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kalih cinandak dening jejabang atmajaning Prabu Pandhu datan saged obah li Sang Gajah Sena wau. Suwek punang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggiat majaning Prabu Pandhu anyandak gading kiwa tengen saka rasane nggone anyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing Sang Gajah Sena nalika semanten keparenging jawata Noyanayo Baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadi kagyat nenggih Sang Hyang Pikula Narada sigra tumiyap saking Dirgantara.
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone berkencang warudoyong pak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe aduh ora jeneng mokal lah ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus monggo ora nate kesenggol dening apa wae ora kena srating Sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning bungkus piye aduh kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane mongko gagah gedhe dhuwur wis nganggo sandangan jangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampuh Poleng Bang Bintulu Kelat Bau Bali Barmanggis lan sak piturute Bayu yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan nonton lengking bungkus bocah iki kok gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong wah gedhe kono karo kowe suara iso gedhe banget aku sapa nah ngandel ora aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel kita kuwi durung duwe jeneng ya nggir kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun wah yen aku durung ngerti aku sapa kowe durung ngerti aku sapa lan kae uga durung ngerti aku sapa aku kuwi asale saka ngendi asale saka bapak kita lan ibu kita bapakku sapa bapakmu kuwi Nalendra ing Astina ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana ibuku sapa ibumu putri saka Mandura Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita kena ngapa aku ana ing telenging alas yen pancen bapakku kuwi ratu sabab kita lahir wujud bungkus ngerti ya kita iki 15 taun ana ing alas Tebrasara kene disetrakake dening wong atuwa kita merga wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus tumule disimpen ana ing wana Tebrasara suwene 15 taun dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka 2 ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus saktemene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adik kita ingkang tinemu nom yo sakarepmu aku radong sing baku aku anake Bapa Pandhu ibuku Dewi Kunti iya sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena kuwi turun Gajah Hirawana Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiyane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati yo duwe turun jenenge Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa wah iya lah Gajah Sena mancing ana ing nganggo kita sajuga entuk kasuwargan wah iya lah gandeng kita durung duwe jeneng mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku iya ning supaya ana seksine dimen kadang kita si Permadi ya adi kita yang tansah nunggu lawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita ki panjenengan ulun Pukulun menika wonten menapa Pukulun sing dadi gajah mesti ngono. Bicara sama Tro? Nerada. Cilik dadi gajah. Ngandel ora?
Ulun ngerti Semar teka iki ulun wis matratap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing mrawasa bungkus mau. Ngerti isih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong lungguh sik. Wih. Soi. Bagong lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi Wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalianing Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kakang Mas mboten nginten babar pisan dilejeng andika sampun waluya nirmala temah jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jon Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satria gagahe kaya ngono kok mung tukang dodol janganan. Bagong iki putra ratu kok Jon Toyang iki. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat dadi paseksen. Bayu Ono apa? kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun lampah tapa brata. Monggo saged ndadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena, Kakang Mas Bratasena mboten nginten babar pisan bilih kula sakmenika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ingkang mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi, wah kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngopo Ireng ndak ora kecathet rombongane. Iki sapa sing kaya tikus? Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara Bratasena. Nala Gareng. Nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika. Kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo ndara meresani aku kowe gumujeng kok. Menika naminipun Petruk. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa?
Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Gawe bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trima nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet ya matane, Tru. Oh, senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhe perkoso. Mboten, Ndara, kula sayang kalih sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong Jon. Bagong Jon. Tambah sampe. Bagong Jon iki lho ya men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong Jon. Ya, Bagong Jon. Wah, Bagong Jon nggih, undang-undangane. Oon. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi oon. Oh. Sanggere ketekan Panongawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dienggo gojek sapenake dhewe. Bratasena, mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Nger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu Si Permadi. Kaya ngapa bombong penggalih wong atiwamu Prabu Pandhadewana kalawan Dewi Kunthi Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning Wanatik Brasara wis kelakon pundhat dina samengko. Ya ngestake dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga maruta. Sembahku atur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepohna jiwaning kasatriya Yonggir. Pun bapa tansah mayungi laku jantara kita. Wah, ya Bathara Bayu. Kula Ndara. Kula wis weruh kahanan sampeyan. Mboten benten kalian panggraitaning ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejaka. Sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandhu, mongko ibunipun Dewi Kunthi. Bagus, bagus. Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendhong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula. Wujudipun jejaka ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas. Kula dipun gendhong. Wah. Permadi. Aku ngaturke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir.
balimu marang negara Ngastina tuduhna dalane aku nang bakal ngendhong karo kowe nuning ngestaken dawuh bombong raos sing manah kula pangraos kula kados dipun lela-lela tuwe nampi sih tresnanipun Kadang Werda tumraping Kadang Taruna Kakang Mas. Kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendhong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok. Malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta, Dok? Salahe kok nresep-nresep. Piye gendong apa piye? Gendong terus kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti. Tali brata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau. Wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan ning negara Ngastina. Yo. Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus men. Nemu ngenggon wae nemu ngenggon. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka Pelawak. Desa sing saka Pelawak iki Sardana Kasina Indah. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk.